Kowe tek wedi mati iku lha opo? Misale wedi yo mati ya tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak, Kang. Sing mbok enut Kanjeng Nabi mesti bener, ya musuh Abu Jahal mesti salah ya. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten, musuhe mukmin ke ya mukmin, mukminem ya abal-abal, musuhe ya rondo abal-abal, kan ora jelas bener ora jelas. Salah, berhubung ora jelas kudune sikap kita ya ora jelas. Ya ora oleh tukaran saya tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten, teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi sholat yo Allahu Akbar. Terus kowe pede pede piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nak apik ya diapiki. Wis. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani, ngono-ngono tok wae, gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kula terangno. Jadi nak ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, mbek kula kiai ini lah. Mergo iso wae cara hukum ya Allah wong Islam mah welasi ya. Jadi orang-orang malah aku salahno Pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur, jebule gak nyaur, aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso ae Pangeran nyalahno aku. Ya lah, duit 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih iku, kowe iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye dhuwit iku kabeh wae Pangeran. Sing digawa Mustafa wae Pangeran, sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم. Cung, nak kowe dhuwitmu akeh, sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ibrokno, mbok sedekahno luwih apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan Pangeran, wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nah aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nek ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ora gen mosok ngono. Iku aja mosok sak Indonesia sawane mosok melarat nganti ngono. Nah, kita-kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono tenggene dawuh kitab Hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat iku apike wae elek apa meneh elek. Iki kula bolak-balik, kula tak eling terus dawuh Bapak. Hak ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik, tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjidnya dikangkangi. Iku mbok istiqomah mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imame tereliminir kabeh. Wong nganti wato-wato imam ora gelem pensiun, alasane istiqomah. Nah, teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwek khutbah. Tiang takwa waduk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno nganti bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma mlebu swarga. Pas muni tiang takwa waduk. Terus muni Allah mlebu swarga. Terus jare makmum ya baleren, Mbak, dadi khutbah. Akhirnya kalimatnya kacau. Ya mas, maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk, watuk gigil. Terus no. Kacau, kacau, kacau. Nah, ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Tapi mbok arani elek, wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir itu seperti itu. Kowe ngritik wong tua iku ya salah, ya ono bener, ya bener ya ono salah. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih, مذهبنا صواب يحتمل الخطأ ومذهبك خطأ يحتمل الصواب. Kalau kita sedang berijtihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru. Nah, itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, "Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang, ditangkap Pak Jokowi." Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang, ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Ya masalah kita mati. Ini عش كريما أو مت شهيدا. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku Ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Oh, ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini, yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah, itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontohno gini, kowe PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok godak nganti akhirnya kowe dipateni toko mateni. Pertanyaannya Pangeran, demi pitik kowe kok paten pinaten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya, sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah, itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama, anggap aja bodoh bener itu sahabat masalah ijtihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang واضحة yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sodako misalnya gini. Saya sering ditanya orang, "Gus, zakat itu apa dikekno panitia masjid tadi dilakoni dewe?" Nah, kowe takok drengki apa takok apik-apikan namanya? Nah, kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak, Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponaan saya atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponaan misanan kan sudah enggak tanggungan, enggak wajib maksudnya, ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas, dahulukan ذي القربى, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi satu kampung itu nanti ponaan saya untuk 25.000. Iku ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman sak jutanan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini, corong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. من أول الأمر zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sepenting sak desa keduman. Kayak manuk doro ra lah. Termasuk madhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah madhab ini. Ini dengerin yang ada di Mu'in di Ana. Zakat itu asnafnya akan delapan. Pinten? Delapan ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fukara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran, apa ya ora roh lah. Pokoknya sebagian itu ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil, tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu, Nabi itu hidup di Medina. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya, Medina sampai Yaman jaraknya, coba bayang zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jatah zakat tuh ono pantes sih. Tapi kalau amil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, thenguk-thenguk mbek rokokan, terus ono sing nyuguhi kopi. Terus ya sita itu sithik-sithik ngono iku terus. Lah iya, misalnya terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil, Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ono bener ya, wong nyatane amil tenan. Terus kula di pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat. Oke. Nah, terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 kintal. 2 kintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo, wong kere ning desa iku 400. Enggak, tak latih kowe ben pinter, seneng ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400, berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Doro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo, nak sing melarat 800 seberapa? Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seberapa? Iku apa pakanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye podo-podo fakir kok gak dibagi rata. Tapi ono ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ono ikrame, kalla bal la tukrimunal yatim. Nang ngekeki ono mulyanone. Wong dikeki seprapat kilo mulyano tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Lho, paham tenan to ora? Lah, ngono iku jenenge ijtihad. Ijtihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yuna shawabun yahtamilul khata wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi yang mungkin salah, tapi kayak salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya lah aku ujug-ujug ijtihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok jadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sithik-sithik kan nyempriti hadis. Nah, ya ono bener. Terus ana wong nih sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasanya wong untuk wong sugih iku diburuhno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburuhno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kere diburuhno wong sugih. Ya kadang ya ono salah. Aduh, diburuhno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misalnya, ya ono miripe. Lah, itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya tidak kunut. Padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karuan wis kapundhut ditanya, "Limadza la taqnutu ya Syafi'i ya Abu Abdillah Julani?" "Ikroman li hadzal madzhab." Aku ngerkani madzhab iki. Terus tak tonton meneh. Iki kowe nek ora paham iki bangetan. Kowe sholat duhur dengan sadar satu rakaat rukuk dua itu sah apa enggak? Lho, rukuk dua kali kan. Di rokaat ula, kowe rukuk dua kali sah ndak? Ndak. Menambahkan satu rukun, rukuk. Ndak sah. Sholat tuh batal dengan menambahi satu rukun. Jadi kena rukuk dua kali, sholat duhur loh. Sah ndak? Ndak sah. Nambahi sujud tiga kali. Ndak sah. Karena termasuk sholat tuh batal dengan menambahkan satu rukun. Yang amdan, sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? Empat. Wes yakin? Wes tak takoki, Mas, jawab ya. Wes keliru lah, kowe cah murid ae, masih brengosen kan murid gitu. Takbir patang rokaat itu rukun apa sunat? Rukun. Ning bab sholat jenazah takbir empat rokaat itu, sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya empat, yaitu takbir empat kali yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa yang kayak jadi meneh. Sebenarnya di Mekah, di mana-mana, setelah takbir keempat itu langsung, takono sing tahu-tahu haji ya, bertakbir keempat sing tahu umroh. Nah, di Mekah langsung salam atau apa ibu dongo? Langsung salam. Tapi datang Indonesia dongo. Jadi dongane ping pindho ning. Sudah, sampean yakin kalau empat empat tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai lima kali atau enam kali, batal nggak dalam sholat jenazah? Lu enggak jawab. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena الله أكبر مجرد ذكر. Iso wae dekne nambah akbar ra niat rukun, tapi مجرد ذكر. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal, wong berarti nambahi rukun. Nah, itu jenis pendapat ini ya mirip bener, mirip salah. Lah, wong awam ngomong koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah, iku elek meneh. Elek meneh, elek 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 wong ya kowe iku. Anggere menyangkut dhuwit ngono kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Wah, elek meneh kan neraka. Ngomongan ngono mari neraka. Lah, seperti itu terus tak bedheki meneh misalnya. Gak jawab ya. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat, sholat maghrib lah, atau sholat isya, atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib yang mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Tidak jawab saja. Pertama. Terus Mustafa ini, Mustafa jenggot ini, Mustafa ini, Mustafa, tapi jenggot itu sunat, muni jenggot itu ngenyak, ngelem ra roh aku. Ya, Mustafa ini kan sering jadi imam ya. Nah, Mustafa wis salam, wis assalamualaikum warahmatullahi tok niki apa wabarakatuh? Kowe biasanya apa? Warahmatullahi, sauni-unimu maksudnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam, statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rodok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Masuk akal orang? Nggak, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Kowe makmum sopo? Makmum Mustafa. Lah, saya kira ora sholat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah ada sholat? Aneh enggak? Kowe ora roh aneh mergo kowe iso ngaji. Lah ya, kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok terus nggak aneh. Bar ngaji iki lho, kok iki teko, nah eling tapi ya. Iya. Setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal, pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau wis ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Imam mengatakan tidak batal. Piye-piye salam kedua itu من متممات sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ora batal. Lah, ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ora mutu mau ngono kok dibahas, sing ora dadi dhuwit. Lah, iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya, sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya Ya ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok Sarang gitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Semono aja, jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih, wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada nggak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah, yang seperti ini kowe kok pede pede mbahmu, wong padha kaya iya, kaya ora. Ini, Mas, nah, yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede pede mbahmu, wong ora mesti bener, ora mesti salah, kowe kok pede. Kaya perang zaman akhir, kowe kok pede piye? Misalnya kowe kok gething partai tertentu zaman akhir, kok iso gething piye? Kok penggaweane nganakno dangdutan. Lah, masamu sing delok partai iku tok. Iya toh ora? Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki, senengane anak pengajian. Partai sing mbok musuhi nek pas pengajian yo teko. Wong-wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majemuk Indonesia iku ngono. Paham ya? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap, ora iso, karena potensinya sama. Makanya masyhur ya, dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur. Syakik Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita, dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini, ada beberapa burung yang menangkap belalang, kemudian dikasihkan sama burung yang cacat tadi. Singkat cerita, yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syakik Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ono gunanya aku jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Sudah rezeki yo ono wae. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kan arah roh bangetan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur, "Ya Guru, saya memutuskan jadi orang sufi, nggak ada gunanya saya nyari uang banyak. Ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar." Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini, betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa. Sampai gurunya diguyu-guyu, "Piye kowe iktibar mbek manuk sing dikei mangan wis jempor lah iso mangan?" "Nggih, ya Guru." Digoblok-goblok, "Bocah kok goblok. لماذا لا تعتبر أنت بالمطعم." Maksudnya, kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok ora ngidolakno sing memberi makan? Ngaji le, Cung, Cung. اليد العليا خير من اليد السفلى. Iktibar kok ambek sing dikei. Susah apa sih iktibar ambek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat, sing ngekei iku bersosial tinggi. Aku apa niru sing tukang ngekei? Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikei. Jadilah makhluk-makhluk pasien. Paham ya? Tapi jare bro, lah opo kowe kok itibar mbek sing dikai mangan? Lah, padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei mangan. Wong Nabi dawuh اليد العليا خير من اليد السفلى, sing ngekei luwih mulya timbang sing. Semenjak itu tobat. أنت أستاذي حقا, jenengan jen guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar yo salah alamat. Kayak mau, kowe makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imam wis bar. Mbok enteni apane, wis ora imam. Tapi wong dekne rung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dienteni, wong piye-piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo diri, apalagi ngambil sikap nopo ekstrim. Nah, beda zaman Nabi, jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasanya ra wani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalig itu ya ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium teh akeh, nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato, maaf, ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu hasanah ini Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin nggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Nggak jawab ya? Nggak mungkin. Tapi kayak gething sing gawa siar Islam yo mubalig. Sing nggawa ramene dunya yang balik piye, Islam butuh syiar. Butuh rame-rame, mana syiar. Ya sudah, kita terima, tapi aja mbok cocoki, nek mbok cocoki, lha ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC, macam-macam. Lah, nek dakwah ngenteni ngono ra ya ora efektif. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah enggak? Enggak kan? Tapi kayak gedeng balik ya dosa, wong sing nggawa siare Islam. Hukum ngeblek. Ya terus piye, Gus? Ya piye piye, biasa wae. Nah, sing payu ben payu kok, agak payu dhewe. Ya sing biasa wae, ora usah disikapi karena tidak jelas. Lah, saya mohon sekali, zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. رأينا صواب يحتمل الخطأ ورأيك خطأ يحتمل الصواب. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar, tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu salah, tapi yang mungkin benar. Itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Jadi eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang nggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhnya mesti batil atau mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat ini terus kowe perang, merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Nah, cara Gus Ipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye, mboten. Intinya pokoknya kalau suwun sangat ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham ini? Awas nak kowe salah paham. ولا يجدون lan ora methuki sapa wong akeh لهم maring wong akeh من دون الله saking liyane Allah liyane Allah وليا ing penolong. ينفع kang manfaati sapa wali هم ing wong akeh ولا نصيرا lan ora sing nulungi يدفع kang nolak sapa نصير الضر ing bahaya عنهم saking wong akeh. قد يعلم temen-temen pirsa sapa Allah Allah المعوقين ing sing ngendon-ngendoni kabeh المثبطين tegese sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun nggih, jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewet iku ya bener. Ya dhuwit 20.000 kok dienggo rokok mbek ngopi. Ora nggo tuku beras. Ya nek gak ono sing cerewet ayo kacau secara ekonomi, kacau. Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi, ngono nak stres ya malah repot. Ya jadi sebagai kita wis sukut ngono ae, ana khilaf ngono niku kita. Kulo sering dilapuri wong kula kiai. "Gus, niku lho kandhani wong dhuwit mok 20.000 ora nggo tuku beras malah nggo tuku rokok." Nah, jare sing lanang jawab enak. "Lah ya Gus, Gus, kula niku santri, zina ra wani, dangdutan ra wani, hiburan rokok kok jenengan haramno. Nah, kula stres ya malah repot." Iku kan yo koyok bener koyok salah. Ya gua akhirnya sing wedok tak omongi, "Mulane, Nduk, nduk, uripku sing keramat, dadi gak gantung wong lanang." Yo ngono. Mulane donya-donyane bapakmu go mulai. Dadi duwe dhuwit, ya aja gantung wong lanang. Sing lanang ya tak omongi. Kowe dadi wong lanang nak diwaneni sing wedok iku aja bantah. Iku salah kok bantah. "Ora Gus, atok kula siap meneng, syaratnya tetap boleh rokok mbek ngopi." Ya alasannya ngono. Wong sugih iku hiburane sakeh, duwe toko, duwe mobil, duwe apa. Hiburan rokok mbek ngopi kok ora oleh. Bar saya. Ya kalau cek eling betul, Solo niku kenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kulo ditamoni kiai loro wis meh mati tuwek. Iku ngono, "Gus, pokoke kula tangklet jenengan, anggere jenengan jawab terus kula سمعنا وأطعنا. Kula niku kiai, hiburan kula rokok pojok langgar nak dalu. Iku di grup rokok pojok langgar, engko nak wis tekike pentek diusep-usepno tembok, pokoke ngono iku lara rapi, ora nganggo asbak wis hiburane." Ya alasannya ngono, kula niku kiai, Gus. Demenan yo ora pantes, delok bioskop ora pantes. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musola. Lha nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan jek ngaramno. Dadi takok tapi iya, takok tapi giring. Aku yang menis kanggo kowe gak haram, gak haram. Wah, anggere wong diceritani, "Oh, iku salah, cara Gus gak haram." Mau terus nyalahno MUI, padahal kula nggih setuju mek pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantes MUI yo muni haram. Pantes wong iku ya muni halal. Lah kan padha ora roh cara Allah piye, kan padha ora roh. Mau menduga. Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu ndak boleh. Waktu kali ono muni ngene, salat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Salat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak salatan ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ono sing ora madhep Ka'bah, kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat tuh dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jadi alasannya GPS salah, coro ya malas iki. Roh falak karo aku. Kau ngaji lagi pirang tahun geger. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah itu wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah iku ning jero masjid haram. Nak di luar iku cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran فول وجهك شطر المسجد الحرام, ora شطر الكعبة. Kok Allah wis pirsa umpama شطر الكعبة, Ka'bah luasnya 16 meter, berarti masjid luasnya wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Kip sofi lho mbok bener lah, asal luasnya 20 meter. Tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak, nah luar iku. Kali sekian negara, oh udah Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkar jauh. Ya tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben, wong iku ijtihad ya oleh, kula ya setuju. Ben di kegiatan. Wong pancen tugasnya ngono. Lah kula sebagai ulama tugasnya ya gawe gampang. Ngger ngadep ngulon ya sah. Kok repot to? Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Sholat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo sehingga sholat melengaklah sah asal dadanya tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arab مواجهة. مواجهة sangka kata وجه. Berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak. Gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur rai. Lah, iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener. Rai ono mungkin bener, piye-piye bahasa Arabe مواجهة. مواجهة iku madhep sangka kata وجه. Misalnya kalau ini aku adep-adepan mbek Mustafa, terus kula melengos. Wong darani cek madhep ta ora? Enggak jawab ya? Ya ora lek Kang melengos kok. Kata Gus Bak gak seneng mbek Mustafa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep ta ora? Lho boten, wis darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira. Gus Bak itu benci sama Mustafa. Bungnya pas ketemu itu melengos, tidak menghadap. Corong Jawa gak madhep. Ya dan itu kalimat itu sah enggak? Andai kan ada yang komentar gitu, sah enggak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yus ngerti nek aku melengos ngene, ditakoi. Gus Bak ning ndi? Ngarepe Mustafa. Cek melengos ya ora. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane ya ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono cara. Bener gak kalimat itu? Nah, yang seperti ini bener-bener khilaf, kayak iya, kayak tidak. Ya sing keliru wong sing ngomong ngono kok dibahas. Terus untuk opo? Lah iku wis marka ini. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo sehingga kita tidak pernah membatalkan sholat wong sing plengakan asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu, kira-kira seperti itu. Lah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar, kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik iku dalam perang-perang sing mesti bener, musuhnya mesti, kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda lah. Dijajah Belanda, Jepang. Itu kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis londo penjajah, kafir bisa. Jepang wis penjajah, kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi, kita ya bingung ya. Kita istighosah, Arab Saudi ya istighosah. Kene sholat hajat ben menang, kono sholat hajat ben menang. Lah, aku misalnya jadi ulama takok ya bingung. Gus, bela sapa? Mbah ora roh. Untung sing nyerang Londo mbek Jepang. Lha iya, umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Imam Masjid Istiqlal, Arab Saudi dipimpin Sudais. Bingung gak kowe? Kono tuape perang ya dalil, kowe ini yo balik kono sholat hajat, kene yo sholat hajat. Bingung gak kowe misalnya? Nek bingung ya mau ngawur kowe, mesti bingung kok ora. Ya pantas sih kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Mulane jadi kalau suwun malah gitu. Jadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener ya. Tapi nak ora tegas ya kowe sikape ora perlu jelas. Ojo kok malah di komentari, kiai itu sikapnya enggak jelas. Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. Al halal iku bayyinun, halal ya jelas, wal haramu, tapi ono kata-kata wa bainahuma umurun musytabihat. Tapi ono sing koyo iya koyo ora. Lah nek koyo iya koyo ora ya hukumnya ya ora jelas. Kula nyontono bolak-balik, kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok dohi kok sing mareki wong fasik, terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki, akhirnya dipareki wong fasik. Tapi nak kowe fatwa kiai wajib mareki, engko nak kecelakaan yo repot. Tapi nak ora mareki terus dipareki wong fasik, dadi suasana fasik, engko desa ya repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Cara aku ditakoki, piye Gus hukume Ruhin mareki rondo pojok desa? Mesti jawabku ya apik nek Ruhin tetep apik. Ya elek nek ini dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang gak perlu jelas. Misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampus enggak jadi suasana fasik. Rusak, tapi nek diurusi Ruhin kan, ayo ngaji Aqidatul Awam yo kok ngaram, nah sing ayu kon kok ngaram. Paling kan ngono-ngono tok, kan zina mesti ra wani tetep wong kiai kok. Umpama kubel ya terus tak ayo gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang nggak ada solusinya, yang seperti ini tuh musytabihat. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, yo rawan maksiat. Tentu kita ini yo potensi ngajak apik, yo potensi ngajak elek. Maka hukumnya juga nggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya, kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin ape rono ngajak mahromi, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahromi lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Dakwah kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Cung, nak ana rondo, kowe nak dakwahi aja geman wong lanang mlebu wong wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya kowe seneng ngajak kanca ta dhewean. Misalnya santri mau ngayu. Dhewean lah ya, iki kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Orang itu nggak boleh persepian. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya, mirip ora. Nah, sekarang orang tuh senengane takok, hukum kudu tegas, hukum mau gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram, tapi ini masalah wa bainahuma umurun musytabihat. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip haram. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia? Hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Kaya kaya dadi bupati iku wajib ben iso ngatur perda sing nguntungno Islam. Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, kaya kaya yo haram. Kok awal-awal nglakoni awal sarana duwe sarana haram. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoknya anggere dadi bupati mesti elek. Goblok ya, berarti ra iso ngaji. Mesti apik, kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nah, cakok iya kudu kaya aku. Hukumnya piye, Gus? Hukumnya ora piye-piye. Delok perkembangan ngono. Dadi aku hukumnya piye? Ya hukumnya ora piye-piye, delok. Hukum kok delok perkembangan. Ono nek fikih. Ya ono, iki tak mulai. Jadi udah salah koyo. Ono ya ono, iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Perkembangan. Ya karena masalah ini nggak bisa dijawab kan, yang bisa jawab waktu. Paham ya? Dieling-eling, ojo geman kowe nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan wa bainahuma umurun musytabihat. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok ya pantes-pantes bodoh kan. Ajane kula iku ya teko ngaji ning kene ya dolim, tamu kula tesih kathah. Tapi kula ora mulang sampean ya dolim. Wayang mulang kok ora mulang. Jadi ya separuh dolim, separuh soleh niki pun separuh-separuh. Kulo cek tamu wong Sulawesi nganti saiki ora mulai. Tak kon mulai dari ngenteni kula ke Jogja was mateni wong wis repot. Kulo sering ditamu kotok, maksudnya iku fanatik kulo iku. Dong kulo niki ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak enteni guys, wah repot. Nah, jadi kiai zaman akhir supaya kayak dawuh Hikam zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh elek ya wis gak ada pilihan sudah. Tapi ini ki sampai sudah luar biasa, kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ketika Kanjeng Nabi iku wong nyekeli agama ning zaman akhir iku كالقابض على الجمرة, kaya wong nyekel wowo. Ngelola wowo iku angel bara itu. Mbok tinggal mati mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok banyak kang digo godhog banyu ra mateng. Dianggap adem dicekel. Wae angel. وإنه كالقابض على الجمرة. Tapi dawuh Nabi وإن له مثل أجر 50 من الصحابة. Yang bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena repot. Kowe misalnya gak madrasah diniyah semangat, wong ku melayu. Bocah semangat urun tertib, cah saiki melayu. Di madrasah diniyah ada semangat bubar murid. Nah, ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ya ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ya ora apa-apa, ora nggawa kitab ya ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok bubar. Iku koyo nyekel wowo. Wowo iku mbok tenani wis ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api, mbok barno mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati, dikelola ya ora berkembang ngene tok. Apa ke ngaji aku terus do dadi wali kita ayo do. Perkembangannya ya gini-gini. Saja. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu saja. Bocah sekolah ra niat, sering nggak hadir. Jajal sekolah-sekolah umum. Tit hadir. Tutup gerbangnya gelem. Apa kuwarek do melayu, cumput. Sekolah madrasah. Wis karek malah balik, kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Iya ta ora? Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasib agama zaman akhir. Ya wis ditampa wae. Mulane anggere ana madrasah mengkas mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah ngono ae. Kok repot ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo. Ning umum nak sekolah karek iku wedi. Diadepno BP iku yo wedi. Madrasah gak ngerti nak karek tulisan ra sekolah. Ada gurune tegas, terus ra sekolah. Paham ya? Ya iku وإنه كالقابض على الجمرة tapi وإن له مثل أجر 50 napa من الصحابة. Orang yang ngelola zaman akhir, ngelola agama untuk ganjaran pinten 50 sahabat. وذلك لقلة الأعوان. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Itu tadi. Saya wali murid itu ditarik sekolah umum satu bulan 50 itu muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sawulan? Piro, Mas? Hah? Piro? 20.000 jare akeh ya? 5.000? Subhanallah. Lah iya nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah, madrasah 5.000 jare larang. Subhanallah, muga-muga do dadi kiai dan dadi ahli swarga wis. Wis iku satu-satunya upaya wong soleh zaman akhir wis swarga wis. Bulat ning dunyane wis napa? Bulat. Mun kula terusno. قد يعلم temen-temen pirsa sapa الله Allah المعوقين ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni المثبطين tegese sing ngendon-ngendoni منكم saking sira kabeh. والقائلين lan sing komentar kabeh لإخوانهم maring bala-balane akeh هلم إلينا. هلم merena sira kabeh تعالوا tegese merena sira kabeh إلينا maring kita. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nak ana wong ape jihad bilani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, lha opo kowe ngewangi Muhammad? Gunane opo? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiang-tiang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. ولا يأتون lan ora nekani sapa ngake البأس ing perang القتال sing perang إلا قليلا kecuali sithik رياء tegese krana riya وسمعة lan krana sum'ah. Krana pamer. Asyikhatan alaikum, utawi wong-wong hale dadi banget medhite alaikum ngatasé sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Maknane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk membela Islam. Berarti dia medhit, tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Cara Islam jenenge medhit, disebut asyikhatan alaikum. Asyikhau jama'i syakhis, maknane medhit. Medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyikhau jamu syakhihin, jami lafat sakhih. Bahwa ti lafat asyikhau halun dadi hal min dhamiri ya'tuna sanging dhamiri lafat ya'tuna. Fa idza jaa mengko nalikane teka apa al khaufu apa rasa wedi, ra'aita mengko ningali sira hum ing wong akeh, ningali yang buruna. Hale mbok tingali ningali sapa wong akeh ilaika maring sira. Nak dikon perang malah plolak-plolok Muhammad. Delok kowe plolak-plolok. Taduru hale mutar-muter apa a'yunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah plolak-plolok delok Kanjeng Nabi. Kalladzi kaya dene wong yughsya kang den liputi sapa alaihi ngatasi wong minal mauti mergo takut kematian. Jadi nek kon perang plolak-plolok kaya-kaya mesti napa? Mati. Iki kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku plolak-plolok mergo kaya-kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya mah mati. Kalladzi kaya dene wong ekana dzoril ladzi utawa kadauronil ladzi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladzi kaya mubang-mubange wong yughsya kang den liputi sapa alaihi ngatasé ladzi minal mauti sangka takut kematian isakaroti tegese rasa sakaratul mauti, rasa sekarate mati. Fa idza dzahaba mengko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut, wa hizat lan den dapatkan, wa hizat lan den dapatkan apa al ghonaimu pira-pira ghanimah, salaku mongko bakal nglarakno sapa wong akeh kum ing sira kabeh. Adzau tegese nglarakno sapa wong akeh kum ing sira kabeh. Au dorobu utawa mukul sapa wong akeh kum ing sira kabeh. Oleh nglarakno kuwi bi alsinatin kan perkara lisan hidadin kang cerdas utawa hidadin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi engko nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak terima, alasane padha-padha Islam. Iki waktu kali ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok males kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih, wah, lali wong padahal dhisik sak bantal. Padahal dia ini ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Lha iku pecundang mental napa? Jadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem, bareng tuh ghanimah njuk bagian jare padha-padha Islam. Niku disebut napa? Napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al ghanaim iku salakukum bi alsinatin hidadin asihatan apa? Alal khair. Asihatan krono iman alal khair ing atase ghanimah. Ail ghanimah tegese ghanimah. Maknane yatlubuna tegese padha golek sapa ngakeh ha ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku. Nak entuk ghanimah muni qalu alam nakum ma'akum, kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka kumpul, tak kandhani ora usah perang, mulane ki mati, tak kandhani ra ngandel, bareng ngomong menang. Mungkin ini podo-podo Islam cah badhe, jadi dipek menangi dhewe. Iku munafik, kelakuan ngono iku munafik. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ora munafik. Mergo lah mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe nak ra gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Dadi eling-eling kok edan iki. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh iku lam yu'minu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan ing dalam hakikate. Dados kula ngaos begini gitu nggih tesih bodoh. Kula ngaos nasihat nginjang-injing nggih, dados nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya ora usah. Atau sing bingung ngaji, sing ora bingung ya ngaji, maksudnya ben pantes-pantes ya. Jadi bingung ora nggo obat napa? Ngaji ora dienggo obat napa? Bingung. Nggih, niki kan cara umume wong ya tesih bodoh. Nah, iki kula niku mari nak tanggalnya ra dikajun. Kula wingi ngantor ki tanggal 24, niki ki tanggal 24. Lha cek wingi ngantor ki awal Ramadan, iki awal nopo? Cek awal Syawal ya. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh iku lam yu'minu iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan ilmu hakikate fa ahbata. Mongko nglebur sapa Allah Allah a'malahu ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ada iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka فأحبط mongko nglebur sapa Allah Allah أعمالهم ing amale wong akeh. وكان lan ana apa ذلك mengkono-mengkono peleburan ذلك الإحباط tegese mengkono-mengkono peleburan على الله ing atase Allah يسيرا ku gampang. بإرادته kelawan kersane Allah. يحسبون nyangka sapa wong akeh الأحزاب ing pira-pira pasukan من الكفار itu ora bakal mire sapa ahzab إلى مكة maring Makkah. Mergo لخوفهم krana wedine wong akeh منهم saking kufar. وإن يأت lan lamun teka sapa الأحزاب pira-pira pasukan kafir كرة ing dalem tempo أخرى kang liya. يودوا mongko padha seneng sapa wong akeh يتمنوا tegese padha seneng sapa wong akeh. Wong akeh munafik man لو أنهم diparil sak temene para munafik بادون iku desa kabeh. Desa في الأعراب ing dalam pira-pira desa. Iku بادون iku bedui kabeh. بادون iku bedui kabeh في الأعراب ing dalam pira-pira desa. Ini kalau terangno, nggih, kalau suwun namung tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif, tapi tetap kalau terangno. Dalam fikih Islam itu التبدي itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiyang Jogja kota, kemudian jadi wong putih, sing desa ngene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul misalnya. Hah? Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, باب التعرب. تعرب itu mendesokan diri, apa? Mendesokan diri. Gini kan ana keterangan, mun kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu, nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah kan. Mekah itu disebut Quran أم القرى. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para para petarung, baik petarung madhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi sini kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya, pusat pertarungan, pusat persaingan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta ya potensinya bisa jadi presiden misalnya tapi. Nah, ini rumah tenan. Masalah ini hukumnya Pengeran ini agak sensitif. Awas kena salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah, dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan nggak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah ini tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah kok dinggoni wong kafir, dinggoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama, orang yang sukses di Jakarta, misalnya nyuwun sewu punya majelis Rasulullah atau punya majelis Maulid yang top atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di Gunung Kidul. Karena sekarang Jakarta itu nightclub besar, tempat maksiat besar, orang dangdutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar ya. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah lah, sudah tua ya ingin apa? Istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Medina. Ngrungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih. Ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Medina. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Medina apa menguasai Gunung Kidul? Enggak jawab saja. Medina. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Medina. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Medina bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik mau, ayo bangun Gunung Kidul, gak aman yang Medina ini. Itu disebut يودوا لو أنهم بادون في الأعراب. Mereka berkeinginan jadi orang bedui, maknanya orang yang nggak ngambil peran tanggung jawab. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret atau 1 Maret tuh, sing serangan umum. 1 Maret Jogja jadi objek serangan, malah kowe milih, ayo cuma ke Jogja, saya pindah ke Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena nggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab باب حرمة التعرب, bab haramnya mendesokan diri. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja. Beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus do manggon Gunung Kidul. Terus Jakarta dikuasai orang hanya, nyuwun sewu, dengan tema seks, tema judi, tema macam-macam. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini taruh, berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik, celek wong munafik pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka يودوا لو أنهم بادون في الأعراب. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mau ngorek-ngorek berita tapi ra melok berperan, mau يسألون عن أنبائكم, mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Mana jogeman dadi wong soleh ngono iku. Jadi misalnya koyo lagi wong berebut ngalahno Ahok, urun yo ora, bela yo ora, mau takok, sing menang sapa? Nak kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengin dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul mau takok, piye kabare, menang sapa? Itu disebut يودوا لو أنهم بادون في الأعراب mau يسألون عن أنبائكم. Do seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran, tapi seneng takok kabar. Waktu balik ke ponakan terlantar, gak ngambil peran, mau takok, piye kabare ponakanku iki? Isih urip ta ora? Bareng krungu sugih diparani, nah aku melarat wis aku tak dongakno kok adoh. Iku kelakuan apik ta elek? Nah, mesti nak kowe pejuang, cek sugih cek melarat iki ponakanku tak rumat, tak kawal. Paham gitu? Jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota, ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hasyim ya ikut Masumi, Gus Wahid pernah jadi menteri. Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuh iku gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kowe ya bengok, bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Ya cek eleke utekem, dikelola wong fasik emoh, dikelola kiai curiga, sing mbok mau niku opo? Mbok senengane takok يسألون عن أنبائكم, takok sing menang sapa ya? Bareng sing menang kancane diparani, dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok, mendelok kok adoh. Mareni kelakuan niku mareni. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب, nak musuh iku teko يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون napa? عن أنبائكم. Di kula suwun, misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai ra wani bertarung, kota itu semua anaknya bermaksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh, angkat anduk. Paham ya? Paham tenan to? Tapi nek wis asli kowe desa ngene iki, ya wis terus wae. Ora usah manggon kota, gak kuat imanem. Ya ini jelas ya, napa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون napa? عن أنبائكم. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap jadi wong desa. أي كائنون tegese tetep kabeh في البادية ing dalam desa. Mok يسألون tokak takok sapa wong akeh عن أنبائكم saking cerita-cerita sira kabeh. Perang ra wani tapi tokak takok. Ini jogeman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya, ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena ora lanang gitu. Lan kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai. Mulai terus diceritani kowe jarene ora iso ngaji, mbok bodho ben iso ya tak tekani, tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang, kulo kabar piye kabare Mustafa, cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pinter tau tak ulang, bareng goblok mari ra tak ulang. Ini ora usah. Adepi Mustafa, ulang. Masih jenggoten tak ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malas di wis ora diulang mbok takoki kabare. Piye, cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh, Kang. Ini mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling, enggak boleh orang bermental napa? لو أنهم بادون في الأعراب napa يسألون عن أنبائكم. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran, terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat, tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri, terus dia ada ngelola masjidnya, nggak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri, berarti dia ini ridho kebaikan berhenti. Ya elek tuh, Kang. Wong dunya iku Allah ngutus nabi, ngutus ulama itu ben ono kebaikan. Lah iki ono wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ora kiai Jogja. Sing dosa ya kowe ora iso nerusno. Mulane jengben nek kula prai kudu ono sing mulang, kudu ono sing nerusno. Lah ora iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampeyan di iku lah, di idolno, maksudnya di apa? Di eliminir pokoknya lho, di koyo Indonesian Idol. Jadi ono apa? Kompetisi ini ono seleksi ini, kok di karantina, kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh wis. Kon maca لم تر دما, maca لم تردما. Ono latihan ngaji takok, "لم تردما maknane opo, Gus?" Golek ning kamus nganti mati ora ono. Mosok ono kosakata kok لم تردما. Jebule iku bab haid, لم تر ora ningali sapa wong wedok دما ing getih. Dene macane langsung لم تردما. Repot. Mulane ana wong mati gara-gara korban titik, masyhur guyonane ulama-ulama dhisik. Ana wong ngaji rapati iso ngaji tapi mlete tanpa guru. Maca الحبة السوداء دواء من كل داء. حبة iku biji hitam, jadi biji hitam. حبة iku biji hitam. Iku obat. Ini kitabnya mbok keliru, mbok tulisannya الحية السوداء دواء من كل داء. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya boleh ular hitam. Menawa kecekel kobra, bobo dicekel, cokot mati ini. Mulane ana cerita korban titik, napa? Jadi mesti ini lafadznya الحبة, titiknya satu maknanya biji, biji hitam. Dia ini titik loro napa? Ah iya, ulo. Akhirnya golek ulo digobat, ya mati ini. Lah kuwatirku nak sing mulang ra aku iku dadi titike tambah. Iku bisa kredit, oh. Bisa napa? Kredit. Ya eling-eling ya, kula suwun sangat ya. Orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta, jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau nggak harus kota desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif, sehingga ditakdir bangkrut, ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersakno Allah itu piro-piro iso jalan barokah kuwe. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba yang ngelola dagangane. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah menghentikan apa? Sendiri. Iku sifatnya wong munafik. بادون في الأعراب يسألون napa? عن أنبائكم. Terus kecuali kula sok ben wis khatam, di alasan takoki Pangeran, tak kok leren gak ngaji ning jamun khatam. Lah saiki Jogja apa serano sapa? Nggih khalifah kula. Sapa ya tak sebut kabeh. Ruhin Mustafa so tak sebut. Engko ben diseleksi mungkar nakir dhewe. Ojo Jibril sing nyeleksi sinten? Jadi seru, eliminir gak cocok digodang. Sing salah langsung apa? Duduk. Eling-eling ya, ampun geman kowe di mental apa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil yang objektif. Jika kamu digunakan LBH LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun berarti gak ada orang. Benar di situ. Kamu jadi orang yang jaga uang negara, misalnya di departemen keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun, di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota kota desa, sementing kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok-takok kabari. Itu kan pecundang tuh. Misalnya kamu kerja di departemen ekonomi benar, kredibel. Bar iku metu, bareng metu takok kabari, piye kabari departemen sing bisa? Sik mlaku ta ora? Itu pecundang, nggak boleh hanya takok-takok يسألون apa؟ عن أنبائكم. Jadi kalau suwun ya, kalau kamu bisa ngambil peran, ya ngambil peran, ojo mau takok-takok kok adoh. Ini disebut apa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون apa؟ عن أنبائكم. لو أنهم wa sak temene wong akeh بادون dadi bedui kabeh في الأعراب ing dalam pira-pira desa. كائنون tegese tetep kabeh في البادية ing dalam desa. Lan kula suwun genjing ben misale kula mutusno pun tuwa mboten ngaji teng Jogja, kula jadi azam ngaji ning tengah-tengah, misale tuwa kadun. Tengah-tengah Jogja mbek Rembang ndi? Ndi? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel. Ndi? Hah? Purwodadi. Yo sunane sapa kan? Kudu pamit mbek wali setempat ya. Ora dimgon niku. Ora gampang. Sing ketua ya setahun pisan bar no. Tahun pisan bar utawa misalnya sesuk mati ngaji, jadi persiapan no. Tapi yang jelas niku ampun leren kan. Kebaikan yang pernah kamu lakukan aja leren. Kalaupun saya leren ki aja leren. Mergo kula ora ngarah leren. Misalnya aku leren ngaji ning Jogja kan tetep ngaji ning Bojonegoro, ning Pasuruan. Sing repot nak kowe nak leren leren tenan masalah. Nak kula kan leren kan paling sawangan, tapi hakikatnya kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan gak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan gak pernah prei, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai gak ngaji kan, saya di sana tetap ngaji. Jadi saya tidak pernah prei. Jadi bebas hisab. Nah, kulo aman, aman. Kulo nu aman sekali. Ora tau prei, no. يودوا mongko padha seneng sapa wong akeh يتمنون tegese angen-angen sapa wong akeh لو أنهم diparil sak temene wong akeh بادون iku dadi wong desa kabeh في الأعراب ing dalam pedalaman. Manane tegese tetep kabeh في البادية ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran, tapi kelakuane يسألون takok-takok sapa wong akeh عن أنبائكم saking cerita-cerita sira kabeh. Manane أخباركم berita-berita sira kabeh مع الكفار sertane wong kafir. Manane ngeten, Kanjeng Nabi teng Madinah perang ambek wong kafir, jelas nggih, nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi, terus manggon ning desa, terus takok, "Piye kabare Muhammad, menang tak kalah?" Nak krungu kabar menang njaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah, syukur wis tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong ngono iku mangkel ta? Wong mangkel. Lha iku munafik. Ana jogeman niru ngono iku jogeman. ولو كانوا umpama ana sapa ngakeh فيكم ing dalem sira kabeh. هذه الكرة ing ikilah tempo ما قاتلوا mongko ora perang sapa wong akeh إلا قليلا kecuali perang sing sithik. Manane perang sing sithik umpama ya melok ya muk رياء krana riya, pamer-pamer tok وخوفا lan krana wedi من التعيير saking sing dicamah. Maksudnya melok perang tapi ora niat bela Nabi, mau takut dicibir. Jadi orang di komitmen, ini perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhirnya ibu-ibu perang, tapi perangnya mau رياء وخوفا من التعيير. لقد كان temen-temen ono iku لكم keduwe sira kabeh في رسول الله ing dalem utusane Allah apa أسوة apa contoh بكسر السين إسوة. لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة. أسوة حسنة بكسر الهمزة kelawan kasri hamzah napa? إسوة وضمها lan dhommai. Nak kira kita no uswah. لقد كان لكم في رسول الله napa? أسوة حسنة. بكسر الهمزة kelawan kasri hamzah وضمها lan dhommai hamzah. Contoh حسنة kang apik, manane اقتداء krana manut به iklan Nabi في القتال ing dalam masalah bababan perang والثبات lan tego ning perang, tapi kabeh في مواطنه ing dalam panggonan-panggonane sabat. Mesti Nabi ku pas wayahe sabat tego ya tego, wayahe qital ya qital. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan. Kita iku mau anut ning gone Rasulullah. Mane لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Contoh perang sing apik ya perangi Nabi. Iku perang Nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mulane anut Nabi اقتداء به في القتال والثبات في مواطنه. Dinihi. Wong iso anut Nabi tenan iku wong-wong sing mentale liman kedhe wong. Badalun lafat liman dadi badal min lakum sanging lafat lakum. Wong iku iso nyontoni Nabi, Nabi dijadikan idola iku kanggo sapa liman kedhe wong. Kana kang ana sapa man yarju arep-arep sapa man Allah ing Allah. Ya khaufu tegese wedi sapa man ing Allah. Wal yaumal akhir lan arep-arep pembalasan ning dina akhir. Wong nganti iso anut Nabi tenanan iku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga, ora ana neraka, nak mati dadi lemah, tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa akhir. Mulane wong iso soleh tenan iku nak percaya mbek hari akhir. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Wa dzakara lan eling sapa man Allah ing Allah katsiran kelawan akeh. Bi khilafi man khali berbedani wong laisa kang ora ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono-mengkono roja illahi wal yaumil akhir wala maru al mu'minuna subhanallah. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.